Masuk aja, bocor-bocor persiapan yuk. Senang-senang bareng-bareng yuk. Mas Miki yuk. Bersama adanya kebiar atraksi Rio Olahraga Thank you.
Adriano.
Jumani. Piye? Napa sabar ya, Pak? Lek sabar ya, Pak. Wong ini kono lho. Celon klik, celon klik. Gereten klik, gereten klik. Lo ngerti bojone bisa mah? Lo kok suara di gua ini ngopo lo? Suara siapa yang di gua ini? Baik. Kalau ini cemani. Terus lagi ini. Pagi dikenane dinagi adewe adi carane ning kene piye Pak Ogi monggo lomik genah no
Contohnya Contohnya untuk ini, bilang.
Thank you.
Ropi, hei, pi, pi. Boleh nak bawa doa ayu matamu jelala, kan bucu mau ketang. Hei, bucu mau ketang barang nak ajan. Wah, anaknya seluruh barang kok, ya. Dalam, dalam. Gek. Seberang nggih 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 soho ketua RT Pak Burham nggih wes pikirane Pak gak layangan wis tok enak. Layangan matur Mbah Nuwun karo pengudak kene. Nggih. Pak Burhan. Sakniki mangkene matur nuwun. Nggih, disumbang. Tu disumbang. Materi tenaga lan pikiran. Wes sakniki kok matur nuwun. Nggih, leres. Kulo jenengan sing ngusuh. Nggih. Iki mau kalau mau cari teman jadi setiap soal ditambah 10 juta. Pak Bos Harmoni, sampai macam mana pak? Wes, mau nggak pak? Wes, pasukan bencok bergoyang mau bisa ya duwe akeh ndak ilang. Sing tuwek kalah. Nu, sing tuwek nu, nu, nu. Ojo kembrenan ngetok klik.
asli men, asli. Pasukan cah bocor-bocor.